Yang bakso enak iki. Duitnya gue 10.000, tapi pengen yang bakso. Pak yang dia, wah, belum Pak weh. Paling sawah. Pak. On di men. Pak, duit berapa, Pak? Duit. Oh, Buat duit. Nah duit. walah, gue 10.000 tak oh. Nah, duit. Oh, hari ini lewu tenan itu. Kan gua apa? Tak gue tuku mie ayam bakso ya, Pak. Aku udah 10.000 kurang ya. Rasa ora tak tuku rokok. Wis gini weh. Duitmu digandake ben nambah. Nambah piye? Nambah di 20.000. Tapi ini syaratnya. Ya 10.000 dadi 20.000. Nah, iya. Kok iso? Syaratnya kowe kudu nirokke aku. Nek berhasil, aku duitku 10.000 tak kayak kowe. Oh, gua duit mau piye? Duwe lho. Agene duwe duit. Nek gue mie ayam bakso kurang 10.000. Aku ngeleh banget ya. Wah, aku apusin kan ya. Ora, ngono nek kowe berhasil iki tak kayak kowe, Pak. Wis kayak kene wae. Ndekmu kayak ngene. Tenane. Tenan. Ana kaya aku mbok tampang ngono ki ora nek apa-apane nek kowe. Wis piye carane piye? Gur nirokke aku, gampang to. Gur nirokke tok, nirokke gerakan. Walah enteng. Sepele to. Sepele. Gek ndang obah. Yo sik to. Tak share duwe apa? Properti. Wah, ini weteng ya, Pak. Mbok kon ngombe. Ora, pokoknya dianu wae ditirokke wae. Piye to? Iku nek Pak RT mau. Terus Pak Ri to, Mon. Oh, kan nang kono. Nanti mau mah lek wedokan malah. Musik paling. Heeh. Wah, ngar sulapan mau piye kowe? Semeneng to. Ditirokke wae. Siap? Siap. Hmm. Enteng. Set. Ngombe enteng genah 20.000 wis ceklaku iki. Edian kok. Cek ditokke. Ora eneng. Wis dilek lah kowe dilek kok iso temen-temen iki to. Ayam bakso, jos. Makasih ya, Pak. Oh, lah wedhus dari 10.000 gondol wedhus.